Kalian di Monggo Bayu. Kali barang OHM spell kendung. Mas sakjane aku loro. Aku karepno iso ampiriko selawase ngomong ampiriko tapi keimani ceritane wis beda saiki riko wis sing ana diko wong liya kelangan isun iki wis kelangan jajak hangsun eman-eman loro rasane atimu loro kujangan diko wong liya bisa ampiri wong ayu lawan yo mung kamiriko tapi geleti maning ceritane wis beda saiki riko wis sing ana tiga wong liya eman-eman loro rasane atimu loro kujangan tiga wong liya
maksud karepno bisa Ino. Wasi yo mau ngapiriko Tapi kenundi maning ceritone wis beda saikine Riko wis sing ana tiga wong liya Suwun Mas Budi ya. Terima kasih banyak loh ya. Kelangan isun iki wis kelangan kebian hangsun eman-eman Wah loro rasane hatimu loro jangan digawa wong liya Mas Budi, sampun sekali kesempatan megang mic spesial pokoknya buat sampean. Pensi matur suwun. Nek ora spesial iki ora wong toyoga, Mas.